Kok sikut mudhar kowe ora. Ngapae? Lho, delok rupamu. Lho, he. Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo an. Aku iso dadi bola dhewe to. Ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki wis glelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa wae. Ya jangan bae Tunggara. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo cocok kowe. Meng dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung boleng. Wonten dawuh. Sapa sing ngetasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah